Irama seger sing penak. Nerangin jender gampang. Nyokek Mas, nyokek yo. Nyokek Mas, nyokek yo. Ayo Kak. Soalan ning Khusus Eka si joget, ayo. Nanti Mas Gareng. Yup. Mas Gareng, ayo. Sawang tambah manis. Iku bunga yen kakon nyanding sirane. Eka.
Mas Gareng ayo. Yo diri ning kutha Solo dolan budi ning taman jurak ning pinggir Bengawan Solo mudolan budi awan lan bengi suka-suka nang aja kerja ning kutha Solo mudolan mudi ing taman jurang ning pinggir Bengawan Solo mudolan mudi awan lan bengi do suka-suka nanging aja ngikat janji janging bulan angin kang teko sasak gawa gendeng tresno nyubang awan sinaran cayaning bulan lir sawudian alerap buka kenangan ngirsake opo mengsarwo ning taman jurang taman nendah kutha Solo taman kreasi awan lan bengi sing tuwa-tuwa nanging aja nikat janji Banyumas Bawah Kur
bertiga. Hei. Wah. Ayo, Pak. As. Hei. Iya. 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 Iki mbiyen akeh arep dijaluk Mas Gareng ora sida. Ya, saiki ganti. Ampun wedi Pak pun mriki mawon mboten napa kok kaya wedan kok. Sare. Pripun kabare Cak Bat? Lakone apa terus? Ayo. Enggak Pak, mriki Pak. Ditekke sik terus sithik kok. Ampun disisake no. Monggo aku Mbak Putri gelo nek disisane yo. Ayo. Wah. Bisa. Iya.